udah lah urip iki wis sing sederhana. Jare mbahku mbiyen nek kowe uripe sak madya wae. Ora usah ngongso woro. Sing ana diterima apa anane. Tulunga nang wong. Nek iso nulung materi, materi. Gak iso nulung materi ya tenaga. Gak iso nulung tenaga pikiran. Gak iso nulung pikiran ya donga. Udahlah hidup ini sing enak ae, sing enak.